iki numpak aku lagi iki numpak numpak baje ngene iki guys tak kandani jaring ngene iki enek nang kene Jakarta pasukan gawul apa di gua nang ndi guys iki pekerja jalan pokoke kita manut saja ya bareng sopir ternyata empuk yo penak iki enak anu basa ora mabuk pokoknya nang ini enak apa polisi kok nenggok perapat petelon kono kiok merah kok ngatur dalan gue nek apa para rono lo dua sepedaan ki rono kapuan ngidul acara neng di cara mana ini mak Gegek sak gegek. Nek ada jungok. Nek ngene iki penak ora panasen nang dhewe. Lah bentar. Lah. Lah bentar nyek piye, Mas? Nganggur. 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 Realisasi. Mbok sewa pecake. Apa bentar iki yo kena nggo apa-apa ngene iki yo mau aku. Tak kasih angel kena jual. Bentar aku boleh.
bakal lho, tangannya yang ngomongnya yang siji ku lho, dulu lho. Cuma, lho, tapi ngomongnya yang kelinci lah. Apa dibuat nanti aku? Ayo gas, kita gas. Ya, kita gas. Holiday bersama. Gas, jalan. Alah, layo, layo. Bismillahirrahmanirrahim. Udah tidak mumpul, miber. Mereka nak iso ngetril. Anak sepur kok pilih? Iya. Oh, sabar. Iso gowo iso mak numpak Pak Dhuwur ya iso guys. Ini iso kene ya. Banteng ya, banteng. Banteng lagi guys. Banyak acara. Acara. Oh, ini kenapa? Anu, wes. Anu, geying. Masuk geying? Iya, bukan lah. Geying. Iringnya Rono. Iringnya Tan. Buat muatan dan kan. Iya. Ini si kempal siapa? Geying Rene, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Karim. Iki lho kok randeng. Anu kenapa? Enak apa nih? Selain enak sepur, oh, kok manggrok nang kono mek apa kowe? Biasanya ngono. Papa duit, pejabat di masa enam yo dalan dikawal nek kowe ya nek kowe ya mateni peteng iya iki terusan sampe anak-anake ditetekno pejabat ketek dadi apa le dadi apa le dadi apa apa dadi Jokowi Pak Presiden Jokowi bismillahirrahmanirrahim
yo gabut tok yo, sarapan yo ning tengah dalan. Dari kegabutan yang hakiki. Antara apa tuh? Aku wedi udah ditangkap Pak polisi aku. Ditangkap yo wes. Guys, nek wong penting-penting. Mbak numpak pesawat ning ndi? Ndi? Pesawat tek gak. Pesawat ki tek gak tau liwat ning ndi le. Aku kok gak roh ning ndi iki parake. Ning ngguri kono. Ono. Nah, ning ndi nek numpak? Ki ning jero kono lho menjeru liwate. Ayo tak foto dhisik. Iki dia dalan aku mertuaku. Kene. Toko-toko. Wong kene iki lemahe. Yo. Lemahe wong kene dituku kaya raya yo. Lah piye? Ora dibondo kene, Cah. Yo. Bondone ning kok ning merah. Sutisitan yo. Pi palsu banget. Ayo dan demek. Yo mumpung toko kene. Apa numpak apa ora? Numpak.
Iya. Yo ning kene pokoke. Nah. Iya, guys. Iya, yo melingit ngono iki. Iya. Wis tau ya berarti ya. Tau. Nah, los. Hari ini full jalan-jalan. Nah, holiday bersama Mbak Damis. Minggu jalan-jalannya yang begini. Meskipun ada makan dan tidak terlalu. Ya, kita full jalan-jalan. Full jalan-jalan. Jadi minggu poso. Poso ben sekti ya. Ya, kita COD mau ke Jakarta. Sama tim Mbak Damis ya. Nanti gitu baca. Ya, nah, iya nih ya. Ini bayaran piro 6 juta, mulainya 8 juta. Iya. Beras. Nah, los. Ora situ. Delok. Padha kepo guys sik bajene Mak Damis. Ora enak ning kene ya Allah. Loh guys bangunane. Lha anak kene. Iki kene los. Yo. Ke delok engkas wisan iki yo. Wis karek menghitung saulan yo, Mak yo. Karek saulan, guys, utoi. Ora sadang. Yo, mulai. Saya mulai. Guys. Lha kok gak mbok tambahi neh, tak syutingno. Tambahi sing. Wong iki nyanu kok. Nyenengno tanggone kok, guys. Enak mau pokoknya gergil manut teh. Wes hari mumpung ini full jalan-jalan nah. Di Bandara Ngeloram nah, guys. Oke okay, guys. Sekarang Ngeloram bandara milik kita. Nah. Ya, aset kita milik siapa? Oh. Ya. Tapi orang tahu numpang. Ayo. Nah. Allah Allah bersama bisa numpang ya. Selat-selat ya, Mak. Orang tahu numpang larang. Larang. Numpak ya baca-baca ngini nah. Ya murah oh. Gratis ya gimana? Gratis, ya, gratis. Kon gawe durasi waki guys. Rene lo ngedit. Oh sore kok. Rene lo aku kita kondang iso ngrodhe numpak dadi ngejak-ngejak bendera.
Iya kan?
wis enggokno omahku ae. Piye, guys? Ya. Wes guys ya, ditutup ae. Ya matur nuwun ae. Mbak tak tutup gak apa-apa ya. Piye le? Nyetir bajeng. Bajeng. Iyalah. Wes ngono ya guys ya. Alhamdulillah senang sekali guys. Teko bandara ngloran temen. Ya terima kasih. Mama urung-urung bayaran. Terima kasih. Yang sudah menonton channel Dini Ismail, saya berharap segala lancar di pari sehat, segera waras panjang umur, bisa mengamak dari pemirsa pagi-pagi sekali ya. Malah dikongkong gawe konten bangi, malah nyotengnya sedikit-sedikit guys. Sepenting pengen nyeneng nawang ini gini ngerti rasa numpak bajai, ternyata bajainya Mas Haritin enak guys. Ini semuanya Mbak Dini pamit, terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail, saya berharap rezeki ini tambah lancar, diparingi sehat, segera waras panjang umur. Yes, cek itu tak lo ketara, ditunggu sampai malam nunggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.